Awur kon iki ponakane Pak Yudo. Pelan eh Mahfud. Temen-temenku. Eh, Gung, takon ono iso nyanyi gak? Lombut, wah, baru. Golek ae kono cuk. Yo, masih aku mending iki le. Oh, lek ngejak iki didayoi Kak Seto kon kapuk kon. Nek pasal kon. Wah, ora luru daripada nombe. Wah, iki. Aku. Lah jak ngerum, Gung. Pergi, pergi, pergi. Sudah. Ayo ngali. Waduh iki ruwet. Entar biayai sampe. Jadi mahasiswa. Ngali. Nomor WA. Wes. Ngali. Waduh penyakit pancet ae. Sorry ya. Iya enggak apa-apa. Teman-temanku itu begitu. Orangnya mereka ini itu namanya apa? Sangean. Sange itu apa ya? Sange itu ini loh. Salah ngengek. Ya.